Warokolo Kau Putra Hopa Warokolo Kau Putra Ayo kak
Matane piye matane? Matane kaya maling. Maling. Wes. La bala. Ulang Kowo Putra. Putra. Katon sigrak joget katon bagus pangriasane. Mijir saking sabar pangriasan. Lho. Oh. Putra. Ayo. Putra. Tresnamu kok kaya apa blarak murupe kaya gorek seket perak. Tresnamu kok kaya
Putra derek dangu anggenipun lumampah prajurit Bandarangin prajurit Prabu Klono Sewangana ana satengahing gunung kendheng bega dening sang mangasa gunung kendheng sang Prabu Celeng Sregi para banyak mlebetira sang Prabu Celeng Sregi Prabu Celeng Sregi ingkang saking reksa panjaluk ambekala pindhahe prajurit Bandarangin prajurit Prabu Klono Sewangana ingkang rangsang dening anten gawe Prabu Klono Sewangana pikantuk semaneng ayu dewi saka langit kasusul dening Prawati Bala Prabu Celeng Sregi Prabu Celeng Gembel yes Kalipun sang pangwasa gunung kendheng sang Prabu Celeng Sregi Ji, dumateng para kadang sutrisna budaya kakung dalah putri kang sami dan rahmatan. Saderengipun pagelaran kula lajengaken malih ing mriki kita singget sawetawis rumiyin. Nggih, kali ini memasuki acara inti yaitu sebuah tetuah atau sambutan punika saking ingkang kagungan kajat ingkang hamengugati panjenengan Bapak Seniadi Ibu Sumiati keluarga juga selaku kepala desa Sumber Asri. Waktu dan tempat dipersilahkan. Ayo mas sepotong mas, ki bapak dhewe sing munggah mas. Ayo mas. Sabar toh Mbah Man. Ya rusak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbi shrahli sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ingkang kula hormati Bapak-bapak dari Muspika Kecamatan Legok, Bapak Babin Sababin Kamtib Desa Sumberasri, ugi yang kula hormati grup jaranan Legawa Putra saking Nganjuk, ugi yang kula hormati Bapak perangkat desa yang hadir, ugi yang kula hormati Bapak Kampling Desa Sumberasri, ugi seluruh Bapak Ibu hadirin ing dalu menika ingkang amirsani pagelaran pagelaran jaranan Legawa Putra kanthi dalam keadaan sehat. Boten aral tunggal punapa. Mugi-mugi acara niki mengke saged berjalan lancar ngoten nggih. Mila menika pertama-tama marilah kita aturaken puji syukur Karena Allah Subhanahu wa taala ing napa sampun paring kenikmatan dhateng kita sedaya. Alhamdulillah nggih. Dalu niki cuaca cerah nggih biasane Jawa. Alhamdulillah dalu niki mulai siang cuaca cerah senajan wau wonten hujan sekedap. Kaping kalihipun shalawat serta salam mari kita kunjungaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang ajeng-ajeng sahabatipun binjang wonten ing dinten yaumul qiyamah. Bapak Ibu sanipun ing mriki nggih kula badhe menyampaikan sepindah ngaturaken matur nuwun sanget dumateng sanak sederek ingkang sampun bantu acara tasakuran kitanan kula nggih. Kula mewakili keluarga kula ngaturaken matur sanget dumateng sedaya sederek ingkang sampun bantu kesuksesanipun acara tasakuran kitanan ingkang mulai tanggal 13 ngantos 16 nggih. Namung saged ngaturaken matur nuwun sanget lan mbok pilih wonten nggih kula sak keluarga mungkin nggih kurang sae dumateng penggalih panjenengan kula nyuwun ngapunten ingkang saageng-agengipun. Ugi kula nyuwun dumateng nggih mungkin tangga kanan kiri selama kula ngwatanaken tasakuran mungkin merasa sing terganggu napa pripun nggih kula ugi nyuwun ngapunten ingkang saageng-agengipun. Ugi kula nyuwun perhatosan dumateng sedaya warga Sumberasri beberapa nggih hari niki terus terang perlu kula sampaikan bahwa cuaca kurang mendukung nggih. Kula yakin jenengan sampun pirsa wonten desa lain nggih Kedawung Penataran nggih desa litune enten kejadian puting nggih angin topan utawi puting beliung. Lah mila menika kula nyuwun dumateng khususé warga Sumberasri monggo mbok pilih kagungan kayu nggih. Wit-witan sing cedhek griya
sing sajake dhuwur berbahaya monggo dipun istilahnya diantisipasi ya. Didol napa pripun monggo sing penting aja sampai terjadi napa diketok dhewe aja sampai niku mengki terjadi bencana terus akhirnya kayune ngebruki omahe nggih ngebruki omah mungkin duka niku omahe tanggane napa omahe dhewe lek saged sampun ngantos terjadi nggih terus terang eman niku lek sampai ngebruki omahe tanggane kayune karo nggih kerugiane ndak cocok. Nggih, mboten nimbang. Kula suwun melih sampun ngantos gadah pemanggih. Nggih. Peh kayune dhisik karo omahe. Nggih, aja sampai duwe pemanggih dhisik kayune tapi jenengan balekne teng awake jenengan seandainya terus niku terjadi ning jenengan griyane jenengan ketimpa pohon tanggane mungkin pripun. Ngoten nggih? Mula menika kula emotaken monggo lek kadah kayu cedhek omah cedhek bangunane tanggane monggo diantisipasi monggo pripun carane jenengan luweh ngertos eman asale sederekan. Bapak Ibu sanipun ya ingkang terakhir kula nyuwun ngapunten ingkang kathah ugi dumateng warga Sumber Asri mungkin wingi dalam tasakaruan kula mungkin dalam nggih anggen kula paring aruh gubuh suguh mboten neresepaken dumateng penggalih panjenengan nggih kula nyuwun ngapunten ingkang sageng-agengipun. Mungkin itu sing saged kula aturaken, mbok bilih wonten klenta-klentipun atur ingkang boten neresepaken dumateng penggalih panjenengan, kula nyuwun ngapunten ingkang saageng-agengipun. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih menika sampun sambutan saking Bapak Kepala Desa ugi ingkang hamugati juga monggo dipersilahkan nggih dipersiapkan untuk Adik Leo. Sesarangan Bapak no mboten? Adik Leo mawon. Nggih, nggih. Persiapkan ya Adik Leo ya. Langsung pari iki kelasnya. Siap Adik Leo? Siap? Oke. Mula wing wasana. Para tamtama waraga legawa putra lumaksana wing baris. Yo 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 yo. Adik Leo ready? Siap? Siap! Oh,
Ora
wis kadung ditaleni Kowo putra isih tak tresnani najan ono priyo sing bagus kaya Arjuna wis kadung ning ati aku sih percaya kuwi mesti bakal teko disekseni taman rara kuning nalika kita ikraraken janji disekseni lintang lan rembulan nalika kita memodu kasih nadyan pirang taun aku ra bakal lali tak anteni rino lan bengi ning taman rara kuning iki isih tak anteni najan pirang taun kowe lunga ora ngabari wis kadung ning ati ora bisa uwal wis kadung ditaleni isih tak tresnani najan ono priyo sing bagus kaya Arjuna wis kadung ning ati aku sih percaya kuwi mesti bakal teko disekseni taman rara kuning nalika kita ikrarkan janji disekseni lintang lan rembulan nalika kita memadu kasih senajan pirang taun aku ra bakal lali tak anteni rino lan bengi ing taman rara kuning iki Kowo putra Baik-baik untuk penonton yang ada di depan, penonton yang ada di bagian depan dipersilakan untuk duduk yang mawar agar yang di belakang kelihatan jauh. Penonton yang ada di bagian depan dipersilakan untuk duduk yang mawar. Kowo putra mangga sae
Son puji mring pangeran, son puji mring pangeran. Muga kadang mitra sami kalis lir ing sambikala tinebaing saking bilai ong sekaring bawana langgeng, ong sekaring bawana langgeng dadak ulung kang manggon nerek gumelar Lega putra gendeng kaya kewajiban wentang baik pangestu son matengan sikuang obong menyan putih belok kang arang sesar biru apung sanak porong yen beluk menyan duratno lho oh putra Baratayuda jaya binangun perang suci perang kapribaden perang watak angkara murka durjana judi arep tunggul dutaning adil ing kono marganing sapa kang tumindak duraka bakal teka pralaya kono jejering adil bakal meku kautaman Baratayuda Baratayuda
kembali diimbau untuk penonton yang ada di depan, penonton yang ada di bagian depan dipersilakan untuk duduk. Penonton yang ada di peserta lenggah mawon sewu.
puji dumateng pangeran mugi ngadhang mitra sami kalesa saking sapi kala pinabena ajalakno ing panunggil krukepi karasa junjung budaya seni Jawi asli tinggalake ingkang sampun suwargi Duh Gusti kula nyuwun pangayoman dumateng kawula sak rombongan Lekawa putra ngayahi kewajiban paring panglipur para kadang pirsawan puji suci kang kita asasanti rayuwa saking bilahi monggo-monggo sami nderek memuji lestari kabudayan Jawi Lekawa kalisa ing sedang kabeh pancurane umya dadi kembang lambe nyatane kepodo takon asmane kisah telang sapa jejer kabeh warang kono anjar sekar anjar sari wos mukti suarane andudut ati dipati ing karang soko kelakon ngundang dalang sapa nyono mareng yodan kang putra rayong pulan antolan Joko Sulaya rayong bulan andang broto asmara mriki dalang sapa nyono
koprang gatut kanca rasranta glendeng teleng sapa nyono Legowo putra Bowisnya jaran Indonesia Mangga sae sae kabrahe kang critakake ujari sedang kapit aturane umpyong dadi kembang api nyatane kepodo takon asmane kisah gelang sapa nyono diapit jejer kabeh warang kono anjar sekar anjar sari pos bukti suarane andudut hati dipati ing karang saka kelakon ngundang dalang sapa nyono margya tiaut kang putra rayong wulan antuk lan jaka sulaya rayong wulan andang brata asmara mriki dalang sapa nyono nalika pranggatut kanca rasranta landang dalang sapa nyono saya suwe saya nelongso sane atiku kangenku marang kowe nang
nanging pancen wis dadi nasibe durung bisa sesandingan karo kowe arumi kembang mekar ing wayah sore arom ambune isih bisa tak rasane nanging arumi rambutmu aku bisa tak bayangke mergo kowe ra ning kene aku luka ing manca golek mangan wis sakune urip aku lan kowe arumi kembang mekar ing wayah bengi dadi tembung kangenku sroning ati kembangku ayu lilakno bungaku aku ra bakal lali marang janji sing katali ning simpang limo iki sing nyekseni sumpahe ati janjimu mako bakal tak tepati atraksi manusia memakan seekor ayam hidup-hidup saking Logo Putra kawula sarembungan nyuwun tambahin pangestu aja mengedelan to Mbah ndas lho sang predator saya suwe saya nelasa rasane atiku kangenku marang kowe nanging pancen wis dadi nasibe durung bisa sesandingan karo kowe arumi arom ambune isih bisa tak rasane nanging arumi rambutku aku bisa tak bayangke mergo kowe ra ning kene aku lunga ning manca balik pakarya sangune urip aku lan kowe arumi kembang mekar ing wayah bengi dadi tembung kangenku sroning ati kembangku ayu lilano lumaku
bakal tak dapati antenono aku ning simpang limo Legowo putra durung nganti garing tatu sing ning atiku teko-tekane sliramu nambahi lara batinku aku ora percaya nanging kabeh iki nyata cetha ning ngarepe mata yen sliramu kuwi citra panas-panase srengenge kuwi kanggo liti awak iki menangis panas rasane ngati nyawa ketetean iki lunga awakku sing kudu lunga timbang batinku keloro-loro ra bakal awakku iki bali nemoni sliramu lila awakku iki wis ilang sajan loroku ning jero dodo yen pancene wis nasibku kudu pisah karo awakmu durung nganti garing tatu seneng atiku teko-tekane sliramu nambahi lara batinku aku ora percaya nanging kabeh iki nyata cetha ning ngarepe mata yen sliramu kuwi citra panas-panase srengenge kuwi kanggo liti awak iki nanging cek panas rasane ngati nyawa ketetean iki lunga awakku sing kudu lunga tiba batinku keloro-loro ra bakal awakku iki bali nemoni sliramu lila awakku iki wis ilang najan loroku ning jero dodo yen pancene wis nasibku kudu pisah karo awakku Legowo putra kembali diucapkan selamat malam kawasan desa Sumber Asri Kecamatan Ngelegok Kabupaten Blitar. Malam hari ini kehadiran rekan-rekan konco-konco dari Legowo Putra, juga mitra kerja yang sangat luar biasa. Malam hari ini ada Vesya Pro Audio Super Geleger Super Jeduk Jawa Timur Indonesia Mantar Sembanawun. Kali ini menghadiri undangan dari Bapak Seniadi, Ibu Sumiatis keluarga dalam rangka acara tasyakuran Gitan Ananda Dwi Aprilio Adi Nugroho. Juga Legowo Putra menghadirkan diva-divanya Indonesia, artis-artis topnya Jawa Timur yang tentunya hadir buat panjenengan, menghibur panjenengan, memberikan suguhan-suguhan terbaik, tampilan terbaik, perform terbaik, yang insya Allah bisa menjadi nuansa tersendiri juga kepuasan tersendiri buat panjenengan semuanya malam hari ini. Bareng Legowo Putra, Vesya Pro Audio tampilan perdana salam parade. All artis Legowo Putra.
Cek. Oke, kembali lagi ya ini di sesi malam hari ya. Sudah pada mandi ya ini semuanya? Paling sing takok sih gak mandi. Oke. Sesuai dengan atensi lagu ya. Ya, monggo Mas. Oke, disapa kembali. Selamat malam. Marga mana ini Bapak? Sumber Sari. Sumber Asri. Oh, jadi tadi keliru ya? Tipe. Satu lagu bareng-bareng Legawa Putra Boys Bro. Ada Abigail, terima kasih. Mangga saya. Salah, saya masalah aku. Bos pinten nolo toh. Wina gara-gara salah ngombe gimana? Kok isa? Es teh mah. Wanatnya ayu utama ngambar remeh kusuma molat lang-lang pranto anggukah rasa tresnaku.
Urung keri. Katon inelo takkan tiada jagat katresna. Ayo goyang. Iya. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu, rembulan kang sumunan deseni tresna kang tubuh kang ono liya mung sira wong ayu. Ayo. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu, rembulan yang sumunan yang seni setia setuju dan ono liya mung sira wong bagus dan ono liya mung sira Oke, satu nomor lagu yang cukup viral sudah dikasih di sini ya, kakak Iya, ya. iya. Kok iso luwali sak plengan ini gara-gara apa tadi? Emang nang guri adik iki apa sesen curhat ya? Kepikiran baksoku mau lomba ngono urung tak ya. mau. Enak tak ki, Bang? Oh, enak banget malah. Ngono. Ibu Oke, ping telu. ini satu nomor sudah ini gimana ini? Barangkali ada permintaan? Ada atensi lagu? Ruame sekali ya ini Mbak ya, Iya, Masya Allah. alhamdulillah. Dari sana sampai. Tali kotanya sudah tadi. Kebetulan hari Kenapa? ini tidak pakai tali. Mangu. Oh, mangu. Yang sebelah sini minta mangu, yang di depan sebelah minta kiri apa? mangu, boleh. Yang kanan Yang di sebelah kanan gimana? Kakak-kakak ganteng. ada? Pokong semok, kebetulan hari ini tidak pakai subal jadinya tidak semok. Coba le Keri. Apa? Nggak pakai tali mas. Yang mana? Apa? Mangu, mangu. Kandas, kok iso kandas barang. Apa? Mangu. Oh mangu. Oke, ayo kakak. Iya mas. Mangu. Nyuwune mangu. Ngobrol apa nih? Ki petong apa ta mas? Aku dijak to lek petong. Pokoknya dino iki full curhat ya toh. Nek guri Piye? emang. Piye mbak? Petong apa mbak? Melok mbak? Nek guri kayak mau. Mbak Pepi bilang. Hah? Pentol. Pentol. Oh pentol. Gue senengannya pentol bagani. Dia atraksi. Suatu malam Adam bercerita
di seberangmu, cerita kita sulit dicerna. Tak sama cara berdoa, oh cerita kita sulit diterka. Apalagi sama arah kiblatnya, oh cerita kita sulit dicerna. Tak lagi sama cara berdoa, oh cerita kita sulit diterka. Tak lagi sama arah kiblatnya. Asal Oke, udah nomor aku sudah gimana? Oke, sudah? Oh, satu lagi. Oh, satu lagi. Oke, gimana? Apa ini? Apa ini, Mas? Kandas, apa lagi? Napa lagunya? Apa? Oh, Kawitan Sinawa. Nggih, nanti ya Mbak Cantik. Yuk, kembali kita sama goyang-goyang bareng ya. Para-para Gawa Putra, Polis Pro, panggah saya. Para-para visional, terima kasih. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat tubuh. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku.
sudah kembali. Rana critane ora nyawang sapa sira yen pancen lagi dicoba suki bondo salah uben ilang muspro kaya cerita uripe kang parano lodoyo langite mendung Sukorejo krasa suwung tambah langsa bojo ayu pamit tanah saya apa janggane nyawa anak cilik ditinggal ibune di arep baline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe kaparno kinari sesaya beda bojo sing maune tresna kepencet wong senopura ning pangati lana sidang song banjur pegatan kaya cerita uripe kang marana ludoyo langite mendung Sukorejo krasa suwung tambah telasa bojo lemu pamit lunga saya apa sanggane nyawa anak cilik ditinggal ibune di arep baline bisa kulit maneh kaya biyene nanging nasibe kaparno kinari sesaya beda bojo sing maune serta kepencet wong panaraka ning pengadilan sidang bersama banjur pegatan Legowo putra Legowo putra
nalikane biyen ngenterni lungamu ora teka bisa suwe ra ketemu antarane tulung agung lan Kediri kon nangis lomo aku sing usapi madhep mantep konmu bakal niat lunga kanggo cukupe bebrayan bali wis ning ra ngira jebule malah mentolo krungu kabar sliramu gandeng wong liya antarane tulung agung lan Kediri lomo netes aku bakal ngati-ati antarane tulung agung lan Kediri lomo netes aku mung sabar ngusapi pepestene aku kudu kaya ngene mbok yo eling janjimu ing biyen kae pancen janji kuwi gampang diucapne pasane gawe gelo salawase nalikane biyen ngentarne lungamu ora teka pita suwe ra ketemu antarane tulung lan Kediri konmu nangis lomo aku sing ngusapi madhep mantep konmu bakal niat lunga kanggo cukupe bebrayan bali wis ning ra ngira jebule malah mentolo krungu kabar sliramu gandeng wong liya
Pro Audio. Putra Bangga Sai. Doriji, coba tekpor kancang sutrisno budaya kakung dalah putri kakung Sabira Termata. Pasugatan solah reganipun tari kuda kepang Prabu Jaleng Sergi sampun paripurna saking ngarsa panjenengan. Menika pasugatan badhe katur salajengipun saking kawula sarombongan. Iki menika medalipun tari Bujanggana kang dipun tindak dening para putra wayah saking kawula sarombongan Legawa Putra. Para mila kados pundi bebaripun ugi solah ramesan para putra. Kawula sakanca halamung saged ngaturaken sugeng pinarangan jegeca sugeng amirsani ngantos titi pari purnanipun pagelaran. Legawa Putra ngaturaken nuwun.
konco tinimbang turu sore-sore melak soan-soan kutha Ponorogo. Yo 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 yo. Os. Pada vokalku volume kontrol vokal. Vesia Pro